Lambu anu ambumu lebih jadi kancane ra gelem kontang ambek kowe. Apa lu gak mau kancane? Heeh, sing mbak ora jonggrang garai. Aku udah muri kok benar. Ngarep. Saiki ning ngarep. Nyek. Anyep ya. Anyep ibu gur gak nyawel. Anyep ya. Ayo. Dari lawas kriko sing ana teka rasa kuatir nang ati mesti ana kapan jogete sing lopo krenteke yakin iki Peki petanya neng buri kleru, neng ngarep kleru. Ayo saiki ning tengah. Ayo ning tengah. Ayo ning tengah. Masya saiki riko wis lali. Welas ison angel diiliangi.
Hei, belanja seso. Lara kok dilene ya. Ya didoro. Ya dijaluk ya. Konangan kasire. Ya, dikain nah. Ndi, hei, ke belanja seso. Panggah ketok ya. Iya. Hah? Anu seso wayahe mekar. Iya. Ayo, Bang. Apa? Hei! Iki wayahe gemer mekar sesuk. BTP-an barang iki kurang sih am, golekane. Karo ge bayar arisan ya. Iya. Ini akeh utang. Hei! Lek gak akeh utange ra semangat megawe. Hah? Hah? Jaluk lagu. Ayo joget sih, jaluk lagu sing nyawer jare. Mama Gun. Sing duisen. Sing duisen apa ora? Ayo ndang nyanyi. Lah iya ki ora duwe isin, ngisin-ngisini. Ya. Pertama. Malam. Iman nanti iman. Nanti aku ki wis wale sampe kowe aku pengen dari akhir. Ayo Mas. Aku sandiranmu, Cuk. Aku malah. Aku ya malah bakal aku tambah gunae ben dipakani nyambe. Ayo balik dari jalan itu. Ayo balik. Dewa kana. Aja dulu bena. Ngentai-ngentai iki. Beras sekilo beneran dadi sedina. Dadi setengah hari lagi iki. Ngentai-ngentai kowe. Saiki jarukane. Nganu bugun saiki jarukane jaya dadi. Kowe dadi diwe. Setanku impor ke Malaysia ojo. Setanku ke Korea. Paketan. Jenenge Wang Xing Fu.
Aja keterangan kono. Wong kok balik malah nek aku sing gaji. Kasih tau wis dadi. Yan lek maghrib lek. Kurang ngeprok loh. Ayo, lihatno wes. Tambah sore tambah pengenang, ayo. Tegal Gaya mau mana, Bro? Hah? Tegal Gaya. Banter, orang keroncong, kurang banter. Ayo. Entek no pejutmu legane katiku ayo. Sing gede pejute. Yo. Boleh apa jadi ayo. Sing banter. Oh, ora apa-apa. Ketno len. Ora apa-apa. Yo. Bapak Patani.
Thank